lakone urip kebak carito ono kang ngene ono kang ngono kang baku tetep semangat berjuang luwih becik katimbang sing wis kelakon lan ojo nganti gampang putus asa mosok ngerti tembe buri binarkah handi ning Gusti sabar narimo ing pandon supaya bisa ora bingung supaya bisa ora bingung. Mosok ngerti tembe buri binarkah handi ning Gusti sabar narimo ing pandon supaya bisa ora bingung supaya bisa ora bingung. Mosok ngerti tembe buri binarkah handi ning Gusti sabar narimo ing pandon supaya bisa ora bingung supaya bisa ora bingung. Lakone urip kebak carito ono kang ngene ono kang ngono. Iki kulupane lur, kulupane ana godhong kuntas iki. Godhong kuntas iki jarene ning keringet iso enak ndak lebus. Terus ana iki jenenge kenikir lur. Iki engko aku gawe kulupan kenikir karo godhong kuntas tak gudang alias dikerawu lur ya. Iki kenikire mung kenikir tukulan, dadi iki sak nggon-nggon manggone mergo niki kan ndak dilarik ya lur ya. Kenikir tukulan. Dadine ora apik nggone wis pokoke waton tukul ngono wae. Nah iki enak lur, iki seneng aku kenikir iki lur. Jan seger tenan iki. Engko tak kerawu alias digudang karo kambil nom lur ya. Kambilku klopo lur, klopo nom. Iki lak golekne tambahan sik lur. Ngono kulupane. Golek tambahan kenikir ae lur ya. Aku kenikire paling seneng lur, tenan. Nah, ngene iki diketok ngene iki lur. Iki dicuklek kene supaya engko gelem semineh lur ya. Nah, iki sakmene gelem. Nah, ngene engko iso semineh apik semine. Engko lek ora
dicukleki gak gelem semi lur ya. Nah iki ngene semine engko iso njeprok-nyeprok ngono kene kire dadi ndak ngelenjek dawa ya ora. Nah ngene lho ku goleki kencur no wis enak lur. Nah iki wis duwe kenikir karo apa iki mang karo keluntas lur ya. Saiki aku ate golek godhong telo alias godhong puhung. Nah godhong puhunge lur iki nyepak lur. Nah iki ndelala iki nang gone sanding tembok. Lah iki kan tak asli niki ora tak ingu lur, mung tak templekne mergo wah kaya ngene iki lur lho. Iki mung tak nggih kayu asline tak templekne tok lho kok malah urip iki. Ya ini piye jajang. Lah iki lho. Iki godhong telone kaya ngene iki. Lah iki wah. Ya sik iki nek kulupan lur iki tak pucuk tok ngene ae. Nah ngene. Iki ora bingung lho to wong kayu tak sendekne malah tukul kulupan ini piye. Nah, wis ngene beres. Nah iki lur iki beres lur. Iki nek nggih tabuk lur. Godhong telone sakmene. Iki ning tembok lho kayu tak templekne ngene iki lur. Gila kok tukul. Wah, piye iki? Iki lur. Ya malah tukul ngene. Mbak tekan meh sanding genteng lur. Ya. Ya. Malah dadi kulupan iki malahan. Nah. Penak gur ngene iki lur. Tangan aku mung trimo ngramban ning nah ini tembok lho. Ini tak templekne lur, kayu tak templekne iso tukul kaya ngene iki. Kene mangan rambanan ini iki lur ya. Manganan lambanan sepenting tidak mendemi lur. Nah, iki godhong telone oleh. Terus godhong kenikire wis ana nek kene. Terus godhong lutasi juga ada di sini. Iki godhong luntase lur, wis mening lur. Iki garing setitik lur golekne godhong kates lur. Tak golekne godhong kates setitik jen rada pahit-pahit piye ngono ya lur ya. Iki aku duwe godhong kates tapi puter lho katese. Iki kates ndak uwoh iki. Kok arep jeneng kates jantung apa-apa lho. Iki lho. Wis godhong katese sakmene lur. Iki cukup iki. Ono godhong kates, godhong telo karo godhong kluntas. Oke lur, saiki wayahe dikulup. Oh iya sih lur, tak tambahin lur. Iku dah kulupan obat. Iki lur, tak tambahi godhonge kempur batu lur. Iya. Apa kempur batu lek tempuyung kok kempur batu. Itu tak tambahi kulupan godhong tempuyung lur ya. Tempuyung sebenarnya kena nggih obat. Nek nggih obat apa jenenge wong sing kencing batu ngono kae. Lagi nggih pencegahan ra apa-apa. Walaupun ndak duwe keluhan ngono kena nggih pencegahan lur. Kuwi tempuyung titik ae. Iki daun tempuyung daun obat iki. Herbal sebenarnya. Iki dikulup gak apa-apa lur, tempuyung iki. Lah iki kena nggih nyegah kencing batu atau batu ginjal. Nah, iki daun tempuyung. Iki daun dewa sing iki. Iki daun dewa niki niki. Iki daun dewa lur. Tempuyung sakmene lur ya. Iki lur saiki digodhog dhisik lur ya. Engko karo digolek kene kambil enom. Godhong katese rapate sehat lur atau kuning. Jane cara gak anu ya kuwi tok ijo nemen. Lek blombong iki tak kenekne lur. Nah iki enak iki blombonge diling sementing dilaki apa jenenge iki ne. Nah iki dilaki kenane sing marai ulet iki kulite njaba. Nek sing iki blombong daging jero iki empuk lur. Til nyapa to melu-melu. Til, bali to nak. Til jangan ganggu ae.
bapake arepe gawe masakan ganggu. Bil. Keroken engko iki telu to. Bocah kok ora wedi to. Ngali to le. Njoba ngono nonton. Dolanan ngono. Kucingku gregetne yang ganggu. Wis kono ya, babuk kono ya. Wis. Didil. Kucingku lur gregetne jene. Jadi iki dilaki ngene lur carane lur. Gombong iki pangah kena dipangan, tapi kudu dilaki kenakane iki. Lagi kulite iki kudu dilaki gini kulit sing ngene iki. Nah, iki mare bulat. Sini untuk godhong telone dipek sing nom-nom iki lur ya, godhong telone. Nah, pak sing nom ini wae wis beres. Engko bar digodhog diirisi. Jadi ini ndak kaku lek diirisi dhisik. Langsung digodhog terus mari ngono ndak dianu neh kaku lho. Nah, carane ngene. Enak iki kulupan kenakan iki. Paling seneng aku lur. Godhong telo ngene iki. Nah. Pidune dawa ya mek ora arep nggae kulupane pidune dawa. Penuh perjuangan. Dene lur karo hiburan ning pawon iki. Uripe wong desa ya sini iki lur. Dadi ora bingung janganan, ya ta. Turut pager ngene wis kena tinggi apa? Kena tinggi sayur pager-pager. Kok pager-pager. Sayur tukul yang pager wis kena tinggi sayuran serap bingung. Luntas-luntas. Godhong-godhong telo wis kena. Rasa ndak tak tuku. Wis ngene iki trimo lur aku lur. Tak ngel-ngel lur iki. Ya bar iki ku kayak digodhog lur ya. Oke, bar tumbah iki lur, saiki tak tus alias ditiriskan sik lur ya, engko bar iki engko terus godhog lur. Iki lur wis cuma wis garing godhog kulu ketok. Iki mau sing tak anu kambil mau iki lur. Kambile wis siap, kambil nom banget. Jadi lentur lur. Walaupun kambile ndak patek normal mergo kambil dipangan ku wawong, tapi iki ya wis tak tili emang sik legi sik enak. Lentur banget engko tanggung gudang atau tanggung rawu kulupan. Nah, sacukupe ra apa-apa lur. Kulupane marine tak godhog, direbus dulu. Terus untuk bumbunya sangat sederhana lur. Gak usah ngel-ngel aku nduweni iki. Ono lombok ya. Ini kita pakai lombok secukupnya. Terus ini ada bawang putih ya. Bawang putih ini juga secukupnya saja. Ada bawang merah alias brambang tak we telu. Aja lali lho iki diwe kencur ya. Kencur dadi ben sedep terus karo tambah iki godhong jeruk. Iki mantap iki engko temen tak ngapus ya. Terus aja lali neh engko tambah ono uyah ambek gula. Dadi engko ono uyah ambek gulane lur ya. Oke lur, saiki tak godhogi dhisik kulupane. Sanadyan
Kita tutup sik lur. Iki ditutup sik engko les gembula umep baru lagi dicemplungi kulupan lur ya. Ini tadi pas nyemplungi kulupan lali lur gak tak rekam. Wis tapi langsung tak godhog ngene tak deloki sik lur. Nah iki kulupane wis mateng lur. Gak usah terlalu coklat lur, lek terlalu coklat gizi entek lur ya. Ini wis cukup. Ini sudah siap untuk dientasi lur. Lur, patenane sih. Lali emang nyemplungnya nggak direkam lur. Kita ambilkan wadah kanggo meniriskan. Iki ditus sik lur ya, kulupane ditus dhisik. Lah iki lek supaya mangane ndak keserimpet-serimpet lur, ya dirisi lur. Ya gak dirisi ya gak apa-apa dawa-dawa ngene, pokok gelem. Pokok gelem lur ya. Nah iki gini lur ya. Iku tinggal ngirisi, lek gak mau dirisi tidak apa-apa dawa-dawa ngene wis beres lur. Hidup sederhana koyo aku niki lur. Wis mangan sak duwene. Duwe ramban wis ramban. Duwe gere ya gere. Kita ganti marut kambil nome lur ya. Iki sing tak nggih apa jenenge? Gudang utawa ngerawu kulupan nek goleken turut pager iku mang. Kucingku jan. Iki diparut melenyar lur. Berarti kambil enom dadi lunyu lur. Harus hati-hati. Kambil enom marute kudu ngati-ngati lur, tapi ki angel iki. Lunyu. Wah, gini ki cuek. Kurung-kurung suwek lur. Ini lur, hasilnya, nah ini lur, hasilnya seperti ini lur. Empuk nemen iki, jan lentur banget iki hasilnya lur. Sik kudu keparut ae tangan muga melentar melitre. Ya iki lho lur, iki engko diwehi bumbu sik lur ya. Di apa jenenge digerus nih bumbu sik. Nah iki lur, bumbune tak cepakne lur. Gula, uyah, lombok, bawang, brambang, kencur karo godhong jeruk. Wis iki tok cukup lur. Gulane lek iso eneke lek duwe ya lur. Gula kambil lur. Lek karena aku nggak duwe gula kambil tak paringi gula putih. Nah, gula pasir lur ya. Kita gerus dhisik. Iki ambune kencur suwedep lur. Ana kencur enek godhonge jeruk. Mantap tenan lur iki. Wis bumbune mek ngene tok, enggak usah diwehi micin. Nek sampean seneng wehi micin ya wehi ana micin dhewe ora apa-apa, wehi penyedap. Wehi masako ya kenek, nek enggak seneng enggak usah wehi masako. Ya sithik tok iki wis dadi bumbu lur wisan, wis enak. Digerus sampai bener-bener lembut. Iki ambune godhong jeruk karo kencure jan krasa tenan ya ambune. Mau mantap pokoknya. Iki lho lur, uripku sing iki trimo mangan rambanan dikulup wis apa digudang wis trimo lur aku lur. Angel-angel uripku. Lah iki terus kambile marut mang garingan enek tok lur. Nah untuk bumbu supaya ndak gampang mambu lur ya, sampean gudang utawa sampean krawu ndak gampang mambu iku gampang lur carane lur. Ngene iki berarti kene ngene iki ya bumbu iki mang, iki kukusen. Ya selak
lek keping ndak selak mambu, ndak gampang mambu. Tapi lek sama selak dimam senengane entan yo gak apa-apa, tapi lek iso yo dimam ndang dimam maksudku supaya ndak sampai mambu. Tapi lek kesuwen orang ndang dimam yo apa basi lur, mambu to basi lur. Wes iki semua mantap lur, garing jepene kulupane tok. Lah kulupane ku sampean gawe telur-telur iki kena utawa dirisi yo kena. Wis terserah selera sampean man lur. Pokoke ngono kuwi lur. Mau enak-enak ndak ngapusi aku. Mantap iki wis. Rasane punjul sundul langit iki. Duk ndur, duk ngisor, kiwa tengen es, kena kabeh enak-enak pokoke. Saiki kulupane tak seleh kene lur. Lah ngene lur. Iki kulupane mang. Nah iki. Iki kulupane iki lek sampean gak kloloten yo irisono. Dawa-dawa ngene yo gak apa-apa. Lah ngene gak apa-apa lur. Cuma kesane lek gak ngati-ngati sampean iso kloloten nek mangan. Karena saya masih rodok enom, rodok enom sakjane aku wis kakek-kakek rek. Wis mbakung saya ini sudah tua banget. Kakek-kakek. Jadi iki lek mangan harus waspada dan ekstra hati-hati biar tidak keloloten. Ingin iki lho lur. Wah, jan mau wening lur, urapku jan mantap pol iki. Yes, ngene nggih. Sarapan nggih lawu mam sak wayah-wayah enak lur. Temen ndak ngapus ya jajalan wis ta. Jan glabruk ngene iki. Iming-iming ngene iki. Ana godhong katese jan enak tenan lur. Ini lur, urapku wis dadi lur, delon. Weh, mantap lur. Jan pokoke punjul iki sundul langit iki. Yah, delon. Enak rek, tak ngapusi aku. Nah, oke lur. Saiki waktune nyoba hasil gawe urap sak nemune iki Bang lur ya. Semoga-moga dimam enak ngono wae. Kanthi nyebut mering kuasane Gusti, muga-muga ndadekake berkah. Gusti matur suwun welas asihipun paduka wujudipun daharan menika gunjan menika dadosaken berkah tumraping gesang kawula kanthi wilujeng. Pilih lur. Enak Bang. Enak-enak ini. Banggal godhong atas apa? Lombong. Enak. Gelek campur untuk pahit didik enak. Enak banget. Ini godhongnya kenikir. Ambilin nom dan banyak pol. Propos nom tau ambil nom. Kan ambil tak. Uripe nrimo ing pandum lho. Ora usah muluk-muluk, ora usah gengsi. Kuwate kulupan wis kulupan ngono ae. Ora sambayangke sing rena-rena. Gak duwe nuntut pre malah jebek mangan enak tapi dadak kakean beban ya ribet. Nah, nang sak duwene lho.
penting pikirannya tenang, ayam, mandak sehat. Tur malah yang dimami keringetnya dewe atau hai dewe. Biasanya yang pikirannya penak. Ya mangan krono barang akali kancane ya beh. Itu mangan enak jebule mangan keringetnya yang duduk hai wis malah nggak penak. Ya setelah contoh mau urupan dari dewe, kebenangannya dewe. Ini berkahi lor, agar ngukur disawangi melaske ya lor ya, mau kelulupan. Tapi enak lor, jajal lo, resep kuno mang, mana enak. Masakan deso wis rampung masake saka pawon cilik prasojo prasane senajan deso nanging nyenengake sing nonton kabeh dadi yo marime. Konten salajengipun mugi sami manggih rahat.